iso jawab saweranku PN. Oke. Iya. Saya ketahui tak jedai saweranku PN. Tak jedai Ben. Dadi ngene kene. Iya tak jedai kene. Saya Iki ganjen iki. Iku iki kuwi sik atraksine ditol ning buri. Iya. Tak jedai. Heeh. Manuk apa sing bengoke banter? Manuk sapa? Napa? Manuk bola. Waduh manuk disebut manuk apa sing bengoke banter? Diapet ya meneng aku iki aku tak nyari. Iya. Manuk apa? Sing bengoke banter. Sing ngene ki Bel. Sing ngene. Bungo namun kuwi. Aku sekelingan aku. Lah yo ngene sing ngomong. Kita yang ngene namun. Nek tak jedekne. Manuk apa sing miber ning awang-awang betah? Manuk eri. Betul. Apa? Betul halo. Betul. Apa? Manuk pilot. Mosok. Kok Iya ning pesawat ning dhuwur. Lho, miber ngene. Nek. ora japi to. Lah kok nyambi ya wis. Ojo ngono kok to, Mas. Ya. Enak bae yo. Mas aja ngene to yo silaku kosong. Siapa? Kosong. Pengalaman bentar. Mestine kowe kan nak nolak to. Mimi dhisik. Ben gak nolak. Aku yo Mimi dhisik beda. Ke keramas Jos persiapan. Aku lagi roh iki Yakut. Yakut ki rasane kecut. Heeh. Lagi apa? Nengak Yakut iki beda. Apa Mas? Yakut kecut nek sangit-sangite. Kumpulanmu lho. Yo iki, dari batang baku Apa yang ana kuwi? Mau tinta nih. Oh enak kok ngene. Enak kok. Enak, ibune neno. Hari yo ibune kok enak. Aku seneng mek kowe bil. Susumu ki enak kok. Enak di. Ya susune baci ki enak. Saya tak tekok. Susu parah iki. Napa? Jangan baci yo. Saya tak tekok Ben. Iki bodomu apa Indomaret apa enak. Udah Indomaret. Alfamart. Iki Alfamart lagi mbok pencet. Saiki Dek, dijajal. Dijajal. Kita kerja yang serius, dijaluk ya trek jadel-jadel iki. Semangat. Iki orang kuwi enek molen sitok bulldozer ya. Yo, kuwi bangke ana kulkas. Sing dicelok Iki lho. Yang kok nek pas aku jember balik nyedrek mung ngene. Oh, pintu 8. Iki mang bisi aku. Pak, kenapa Pak aku? Sik nang alun-alun tuh. Isi sauri to, Mas. Saiki mboten sampun online aku. Aku saiki online merasa ono kuwi apa berarti ecek kok ngono kuwi. Jan kopo senengane ngono kuwi saiki jan kopo. Jan, ora iso nyerok kliwon.
Ana betah iki. Banci grab ge niki. Heeh, aplikasine enak wi. Aplikasine ngono lho. Ora. Apa? Neng manue glugute oke. Stop. Heh. Oh, tidak. Jare kliwon soalnya kliwon setahun roh. Loh. Heri, lek golekmu ngene iki. Yo. Aku tetep biar golek setia pada kulkas. Heeh. Kowe golek ngono kuwi. Iya. Aku ngene iki gak iso meteng apik ngene iki kok. Aja ngono ta iki aku. Ora, ora. Iki wedok Ora sing ora. Mama wis tahu karo kuwi. Kamu diam. Or wis tahu jenenge. Nyocotnya mungkin panggung nih dong. Lek, iki sing disawar cocote.